Wonten Mbak Elisa. Ya. Mbak Elisa. Ya. Etan dhewe. Oh sing niki. Ngenjing nek ngendikane kulon dhewe nek pun lansia kados ngoten nika. Ngene nak. Ya. Alan-alan. Awas nek gebrus. Ya. Sik tak sing kene. Tulungi. Ya kene nduk Cahayu kene. Ora usah ngono malah copot gelungamu lho nang ngene iki. Iya. Lah kok Muni lah mercan we muni kok apa kalah karo. Apa neh wong sinden medhun ora muni. Iya. Ya. Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu Mbak Waloyo. Iya, Nduk. Iki sugeng dalu, Nduk. Nggih, sugeng dalu warga Semin. Halo. Iki semen yo. Kowe kerep to nang ngene iki. Kerep, Mas. Kerepe ning Wonogiri kok ya kuwi, Mbah. Heeh. Apa to? Sajake kok tukange kendang ki terus wingi anget awake bareng nyawang anu Elisa iki terus kepiye ngono ketok iki. Pripun? Kepiye Mas Kimpul wis mari poro? Ya arep ditiliki. Wis mari tur wis ora udut kuwi. Ya. Iki le lara ki mergo tok ruwi gek terus kene ngeruwi gek kowe ora wangsulan dadi panas awake. Aneh niku, Mbah. Le panas ki ming nuwun sewu menggon sirah, awake anyep. Wo, lah kuwi njaluk diuyahi men ora anyep. Ana wong lara kok duyai iki lho. Mboten ning cen kasunyatane ngoten. Ya. Heeh. Ya. Ayo, caping gunung. Ya. Menika dipun tenggani kalian panjenenganipun Pak Dalang Nggih, Semen ugi lho. Nggih. Pak Rosdianto lho sing kagungan GML iki. Ngendi? GML iki kagungan. Pak Seno Aji kalian Buru Bini. Oh, iya. Wonten wingking apa nanti ya mau? Ngiringan. Iki ngiringan. Ngiringan ngendi? Embuh. Monggo. Enje sugeng mresani. Nggih. Ayo gek saben bengi. Enggak. Ki saben bengi nak? Saben Saben bengi. bengi napa? Ya kuwi Nyawang bawane. konang. Aje. Senengane kok nantang kon saben bengi kok. Saben bengi ngapa? Mbah iki kimpul double lho, Mbah. Jambel napa? Enek loro sing siji njaipong sing siji ngenong. Ae persis wandane padha. Wonten kembarane to? Lah ono lah galo. Ya. Kimpul loro ning sing siji urung ngentrek kae wis ngentrek. Ya, enggak. Nano. Saben bengi nyawang Jenglengipun, Mas. Lah kok sampean ora jumbul ki ngopo lho? Aku ki Masa mlengeren nyawang Lisa. kami tenggengen nonton Oh, Lisa. ngono ta. Dadi bar nyawang iki terus nonton raiku munek-munek ngono apa? Sing ditonton apane? Ya piyayine dasare ayu, suarane halus. Pupure ya isik ketok. Lah iki bar Pupune? Aku piye? Wedakku piye? Pupune alus, Sir. pupure. Oh. Pupur. Kaya ketongen dindi. Bocah ki rumasaku kaya tengen men ta ya. Ayo kupengku ku ya. Pupur. Walu ya kaya ngene men aku. Iki pupure halus nek iki bar pupuran kudu rontok kabeh iki lho delok. Lah wong ya le nukoke mereke kleru. Lah mone ra ya Sing men putih no ki piye? Wis semen. Ayo Nduk. Wis ya. Obahe lambe we beda kek nek nembang iki. Aku biyen iki dek padha Lisa iki. Oh, obah, urung obah wis kok alem lho, Pakne. Endak-endak aku ki gelem obah. Alah. Obah sing kepripun niku? Nyuwara mah lho nek nggon lambe iki. Oh, nggih ngangge obah ngoten to. Lambe sik endi? Aku. Tak cetot lho kowe nek nakal. Cetot genti. Cetot kok ngono. Lah ngendi? Oh, cetot kok nggon kuping ki jenenge jewer. Lah iya. Lah kene mau kok cetot nggon kuping. Nek cetot ki mburi. Heeh, kayak terus. Nek karep
Gatrot. Ya, ya. Yen mamajeng mongkaro janur kuning Nek joget ki karo sing sumeh to Pakne. Amet sewu sampean ki nek joget mesengut ngono ki nggon paningale jan kok cempe. Cempe kok semene ya wedhus ngono kok. Cempe semene anu ngentekke empengan. Ning aku wis tau ngingut cempe ki 5 tahun ilang ra ketemu. Lah kok ilang sebabnya lah ngopo? Lah ganti wedhus to bisa. Oh iya iya. Oh malih to. Saya gede ngono lho tegese. Wedhus. Lho, le mikir kok suwi to Donan. Aku ki ngingut cempe, 5 Nggih. tahun ki cempeku ilang. Nggih, dadi gede. Dadi lek kok dadi wedhus. Jare malih. Iya. Cempe. Kangge kenes-kenes ngono. Kembang lambene dilebokke to jepret. Ning syaratnya men iso lewe ngono kuwi cangkeme kudu over. Wis. Lah apa? Aja cangkem, Lah apa? congor. Kula ora nganu jenengan lho. Ora ning basane ki aja cangkem. Ning nek cangkem basane tutuk. Nggih. Aja nganti kleru. Tutuk ya, jangan Nggih, kleru. tutuk. Tutuk. Ya monggo. Lah kowe Iya. kudu punjul saka ukuran biasane. Ndak kleru lesan. Monggo. Kapan wae waton gunung Yuk. Sepiteng. Sampean mau nang kene iki lho. Walah mbok ya mon. Lah kok nyedak kono? Lah nyedakku ya bendina ya blenger iki mbok ya rada sing anu sithik. Modar. Kene nduk ora apa-apa Simbah ki karo Simbah ki aman ra Kurene apa-apa. Simbah mboten awet cerak. Wah, aku ki wis ora ngopo-ngopo. Mbokmu gedhe iki wis ora anu. Busuhin mriki. Wah, kayak ki nek yani wis ora weruh Oh, apa-apa. busuhin tengah, busuhin Kepiye? tengah. Kepiye aku nek ya ora weruh ngono. Merono tak adang-adangi no. Nggih. Kula tamar mrika mawon. Ora nganti ngrangkeh. Ditenono e. Ndek bojo kok ala-ale semut gatel ra. Apane? Iki gurane wong ngono kuwi langsung cekit-cekit. Lah nek ora tak galaki ya nyamari kok. Ya iya hitungane. Lah iya. Cepitan. Pindu wele nek pancen cocok kacek rasa pindah bali. Iya. Panas. Panas. Kowe susurane dilepese. Lho iya. Tenang lho. Kaya mbokmu gedhe mbiyen nek nyinden ora lipenan ngene iki to. Ora. Susuran ZT kae. Heeh. Kayak terus muni panane susure ra copot. Angger bar bawa ke itu. Het. Kok kaya Keteng dubang. Mulane mbiyen ki ora neng pemerkosaan. Lah ora. Lah ora do lipenan do susuran. Sapa sing arep memperkosa wong susuran? Atune dadi abang. Ana wong lanang nyedak kowe ngakak-ngakak kok. Kecu. Aku gak wangi kok. Bawa lo ya. Bawa lo ya. Gak. Simbah, ning nek susuran niku amit wajanipun nganu lho, awet lho. Wah, ben kono aku ora susuran ngungkuli wedhus. Oh sampean ki apa-apa dipangan kok. Mulane nek memangan ki ya
ngitung-ngitung putul ya dimplok, Aku- uler ya dicaplok, walang. Kowe iki wong endi? Gunung Kidul. Ah, padha. Lah ya sing Gunung Kidul iki apa wae iki ya Gunung tetep. Kidul ki gegremet apa wae. Wah. Umpamane rengit ki kena dicekel. Rengit iku napa enak to, Mbah? Mula gegremet ki angger dilairke nek Gunung Kidul ndredege ra elok-elok. Ha iya. Lah wong rengit kuwi nek wis dicekel ngono dipencak kok dinang. Wis tak linteng kok. Dipecak apa dipecak? Pencak. Dipencak. Oh, dipecak. Ya. Apa? Panas udan. Apaan? Panas udan. Halo. Udan panas aling-aling Gedrek. capek gunung Lone. Gandeng ingkang ngersakaken menika anu nyuwun jula-juli monggo. Jula Kali Juli. Juli. Ya nyoba mboten Bapak Ibu menika kok jula-juli butuh mboten namung parikan kemawon. Wis ngerti nek parikan rasa diomongke. Nek ana sing becik ya dipethik, nek sing ala sing kirana, Nggih. nek ana sing lucu tulung do guyu. Dene ora guyu berarti lara untu. Ya sing Ya. ngono wae wong sing sedenge. Simpel kok ya, Mbah. Cangkir kadang dasar isih tegan. Nadyan tegan saben wong untir. Lencir kuning dasar isih prawan. Allah iya. Nadyan prawan saben wong untir. Anu mikir. Piye mau kata-katane sing keri mau? Kepiye? Nadyan prawan saben wong muntir. Nah, Sing diuntir apane? Nawan sing diuntir. pikire. Ana prawan kok diuntir ki diuntir apa? ngesir. Oh, lagi mau nguntir ngono. Lho jenenge wong tua klera-kleru ki ya ora apa-apa to. Ngono kuwi lak mengku ya nane. Ana nane. Rumah saku ki kok Tempene garet sambele bawang. apa-apa terus Tempe garet sambel bawang. Terusane napa, Mbah? seger pokoknya aku nyambel bawang. Weh, iki parian lho iki. Ayo. Kon parian to iki. Ono. Ya diganti nek ngono. Iki mau ditenteni pamirsa iki lho. Lah kuwi ora arep go madang kaya. Ya. Ayo, Mbah, dilanjutke. Iya. Tempe garet sambel bawang ayo dong ngirit kanthi sesuk padang. Oh, lah. Ya eyo ya. Kepareng matur dumateng para pamirsa. Saestu ingkang kinelar maneka budaya Jawa. Tinggalane nenek moyang kita zaman semono. Ayo dulur iki padha lestari. Wiwit biyen ana dulur lan biyen mula. Dina Jumat jare simbah dina sing paling mulya. Nek biyayi kanggo umat muslim diwajibno. Ayo salat Jumat bareng-bareng ditindak. Nek saiki dulur zamane hebat. Nenggo isih ana
ana sing padha nekat. Lah apa bener nek donya iki wis arep kiamat. Kono banjir kuno jeblok perang gede ora makan. Mula dulur kabeh ayo tutup ngeling ana sesuk awake dhewe lakon wis ana akhirat. Ana akhirat ora disuguh susu coklat. Wong sing ana kono mong gambale Mulakno rasah tuku mobil barang. Kae ibu sing ngagem jilbab kuning. Terus Tak jaluk ibu kae kudu eling nggih marang Gusti Allah kang saben dina peparing. Atine kudu sabar ora kena muring-muring. Kae ibu sing ngagem jilbab coklat. Tak suwun rajin le padha salat. Piyayine ora seneng berkhianat, tak dongake urip tentrem saha kebak nikmat. Amin. Ana meneh jilbab kok warnane putih, kae busana muslim dulur berlambang suci. Nek ahurat yakin bisa tertutup rapi, penampilan anggun disawah kantong Allah. Dasar ayu ditambah beriman, sopan santun bacane mapan, iso bedakno endi sing halal karo sing haram, ditambah pinter ngaji maca Al-Qur'an. Drame meneng Aja marepmu isih rumangsa heran nek nonton bocah wadon enom dong nganggo pakaian rupane ayu awak putih radieman ngalor ngidul rupa ayu digawe pameran. Iya. Kene ora apa wedok akesi tulung ayo dulur kabeh sing ati-ati. Kasus pemerkosaan iki sering terjadi mergo akeh bocah wadon sing padha pamer bodi. Lah nek suhin iki angel tak kandhani. Nyandang nganggo model bocah saiki wis awake rada lemu ditambah bokonge gedhe. Nganggo celana pendek persis kintel ditaleni bareng. Aja nekat-nekat. Aku ki bojo apa musuh? Ya bojo ora apa mulane nggo golek dhuwit ora apa-apa. Ayo soko pawuan kok. Ana meneh Bu kok bocah ABG nyandang nganggo tonton bocah wis awake lemu cilik kaose nek dheke nyongkrok persis bocah awe-awe. Sik ta. Iki wong ngopo ta cah iki? Ya, wong Nek kurang. duwe aku jaluken tutuke sik ketut iki. Mbok Suwin Non. kuwi lagi galau. Oh, terangane to, lagi galau-galau Bandung. Ora usah mikir wis ben wong nyandang nganggo ki sing rapi lan sing apik kena nggo conto ora ngundang babab sing negatif. Wah, nek cara Mas Ketut nek sing nyandang apik ora mbangki ora. Oh, lah nek ngono sing mangkelke ngono lah bojoku dhewe Bu. Tau neng pawon nganggo celana sakmene. Nunggu genine mati wae bareng celanane bedah, genine murup dhewe. Sampean seneng to? Ya. Nyawang bojo kaya ngono kuwi ora kok elekke. Ya ta, ora kok saru malah kok delok. Aku ki ketok apik ngono apa piye? Malah dipoto barang. aku mbaten apa bojoku ki ngempet blower apa ya aku. Nek ya ora sanes wong guguyon kok ya men. Kaya Kaya ngono. Mula
Dileke kabeh nyandanganku ki sing do becik tur eling. Ayo dulur eling marang pangeran. Ngelingono nyawa iki kabeh mung gaduhan. Terus Bondo donya iku yakin mung titipan derajat pangkat panguwasa iku ngono mung sampiran. bener. Tenan dadi apa-apa ki iso ilang. Tenan nggih Pak Dik. Kula Dadi matur wong sampeyan. urip aja pelit lan kikir ngelingono ana donya mung mampir. So nek wis mati mobil anyar apik ra iso mikir wong ning kono ora ana tempate parkir. Besok ya ora usah ditumpakke mobil. Ya. Kuwi dirungokke pituture Mbah Waloya. Ya apik. Terus ki wis ndak kesuwen masalah iki. Nadyan wadon. Nadyan wadon sarta Hebat. Ya. Yo. Tulang. Joget yo. La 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 la. Giling kita. Eh. As. Giling kita. Giling kita. Oh, la, la. Giling kita. Duh, duh. Hei. Dah. Oh, Maestro. Oh.
Iki beda Mbah, iki Mbah. Apa niku? Keprakku beda. Oh, nggih, monggo. Latihan jejak keprak Solo ngene. Ah, nggih. Nggih. Dhisik senengan kula iki tok ndeloki keprak Solo. Wah kok kaya apik iki, pirang-pirang. Iya, monggo sithik. Lembar. Monggo sithik terus oke. Ben awet. Lah nggih. Sekar bisa Yo wol. Sampun pun setikane capek gunung sak CL-CL. Sampun. Nggih matur sembah nuwun. Yo. Bisa munggah ora? Ora iso munggah nganggo pelontar. Kalian ngemutaken Mbak Cangik Nun Sewu. Nggih. Bilih Mazda. Nggih. Menika wonten cenderamata, wonten kaos ingkang gambaripun Mazda. Sing abang-abang niku. Abang kalian ireng to abit kalian cemeng jane arep dindungke. Gratis ning gandeng piyayine ukare semene. Kok ndak rebutan lah malah do suwek, gek diganti rugeke pokoke sing lengen cendek niku 75, sing lengen dawa niku 80. Oh, dadi wonten beanipun ngaten to. Nggih, nek ngersake wonten sisih mriku menika wonten petugasipun. Monggo. Cemeng, abrit, lengan pendek dan lengan panjang 75 dan 80.000. Timbangane do suwek ku nek dindungke do rebutan suwek. Lah, rebutan mongko mong sithik. Lah nggih. Iya, tenane nek arep didumke. Lah kok niki jane arep didumke nek gandeng sithik ku rebutan do suwek. Lah nggih. Nah, gek didol wae. Dadi menika mboten pinangka tuku ki ora ganti rugi. Gak ora ganti rugi. Dienggo angka jahit karo ganti bathi. Oh. Padha wae. Ora bathi ya. Tapi ora ana ganti rugi sekarang. Kenangan atau deran mata atau bahwa memang senang dan ngefans sama Mas Yusuf. Nggih. Monggo wonten iring kidul. Wonten sih mriku pokokipun mriku sampun disalam. Iring kidul ki kono. Oh nggih. Mrika pundi, Pak? Oh, nggih. Kono ki ya pokoke kuwalik lor kidul ra apa-apa sing penting ora kuwalik ngisor dhuwur. Mergo beda ngisor dhuwur beda rasane. Beda arah.
Engko nek nganggo gelungan nang tungkak piye? Lah iya. Ya niki enten pamundutan. Napa niku? Saking Pak Sarino kaliyan Ibu Sunarni di Nggih. Bekasi nyuwun lagu Loro Asmara ingkang nyekar Mbak Mega. Ya. Nggih. Kenten salam kagem keluarga Keringan Pak Harno kaliyan Ibu Kamiem. Ya matur sembah nuwun abon-abonipun transfer 500.000. Terima kasih. Nggih. Monggo. Sesuk kari narik iki dite anyir-anyir. Ya. Mbak Mega sayu ya Nduk, Ya. menangani pamundutan. Ya Dik ngadeg. Ya. Nggih, iki sekalane Dek Mega medun panggung. Heeh. Iki sapa-sapa dulu mresani saka dalem. Mbah Waloyo kebangetan ya. Napa niku? Roh tanggane kono ora digeser kene, mesake kuwi nyolot. Muga ana kek met Munggah aneh. Men tulungi Mbah Waloyo kae. Ya serasa golek Oh, wis gawe. ketesan. Wong wis iso medun dhewe anggen medun ki sikile sik wis bener. Mosok medun dasis. Lah ya nek ula kae lah medun sik ndas. Oh iya. Menika kathah sanget ingkang mresani saking dalem live streaming menika Pak Nggih. Nadi ngunut lor dada, weh. Mas Erik, terus Dek Siska, terus Nggih. apa kae Pak Suraji Nurmula. Wo. Sugeng mresani sedaya kemawon. Moga kabeh dulur-dulur. Niki tangga teparuk kula nggih, do nobar. Nggih. Nggih. Enten Mas Bayu, enten Mas Ros, enten Mas. Wes akeh pokoke enten Mas Mul. Mas Dwi ning Nggih, Kronggan, Mas wonten. Tri, Mas Nggih. Kronggan, Nggih. monggo segangun. Wonten Mas Heri, wonten Mas Mas Paino nggih enten, Mas Sukir nggih enten. Mbok menawa nyantrol siji-siji ya, Mbak. Nduk. Ya, Nggih, langsung mawon nggih, Mbah. nggih. Nggih, saderengipun nggih ngaturaken wilujeng dalu kagem para pamirsa khususipun Mas Daga Lovers, Mbah. Oh, ya wajib disapa. Nggih niki wau nggih enten transferan saking Pak Sutaryadi SH Tangerang 200.000, Pak Jen Kalimantan 500.000. Langgamipun sami sesideman. Nggih. Sik, kok sik. Pripun? Kowe karo Mas Daga Lover kok menyapa kowe karo kakangne dhewe ra anu. Lho, lah kakange ya ora nyapa adine kok. Wale yang kosik to ya ana masane dhewe-dhewe ngono lho. Tegese iki ya wong wedok iki kudu sing luwih ngerti ngono lho. Sing greteh. Waduh. Sadurunge dipinangkani greteh dhisik, rada maju disapa dulu. Darak ngono. Nggih. Nah, Wilujeng dalu Mamas apa? Kakak. Mama sapa? Sak ya. Kakak tua. Lah nek kakaknya mesti ya tua. Kakak nom. Iya. Kepiye? Wilujeng dalu Mamas Kakang. Oh nggih, wilujeng dalu diajeng Mega Prastiwi. Njur piye? Wis tak Ya sapa. wis, ya kur ngono kuwi ngono. Cah kok cuek men. Uncale kathok. Lho, lah aku ki ngimbangi sikape jenengan kok. Sikap apa nek aku wong iki ra cuek. Mbok sapa wae wis. Iya. Nah iya fast respon. Heeh. Aku sok WA sok ora cetha. Iya. Heeh. Siput darahmu meneh awas lho. Nggih niki Iya. acaranipun bersih dusun nggih. Di apa didongake? Bersih dusun niku lak sami mawon mujudaken rasa syukur. Oh iya, heeh bener. Jumbuh kalian surat Surat apa? Ibrahim ayat 7. Oh nggih. Kepiye kok aku malah ra mudeng kowe? Wala ing sakartum la azidannakum Oh, wala ing kafartum inna adzabil syadid. Bu Haji. Artine pun sapa wonge sing gelem bersyukur bakal ditambahi nikmate, dene sapa Iya. wonge sing kufur bakal kan ana azab ingkang luwih Lah. pedih. Mula Mas Kimpul, nek sampean ngrasake lara kuwi nikmatono, mengko bakal ditambah. Ya mboten ngoten niku maksude niku kok ya. Oh lah ya. Ana sethithik ya kudu nrimo, ana Lah. akeh ya kudu luwih bersyukur ngoten niku lho. Lah iya. Ya ora apa-apa. Ditampa alhamdulillah dene ora ya mlayu ning dukun. Iya. Diwiwiti apa jenenge Pripun? lara boyok. Lara asmara. Ya. Menika duet Mazda kalian Pak. Jadi. Oh. Wah aku ora apal
Oh Pak Pardi. Pardi. Nggih. Aku ora apal. Iya. Aja Pak Pardi. Lah, Mas Vicky wae. Cermoresan. Iya. Ya. Iya, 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 iya. Bengawan Solo. Kowe kok pinter men ta kowe? Sinten? Kowe kuwi ya. Pinter napa? Wis ya maklum wong murite Kirani Ahmad Wahyu. Jadi pati. Jadi pati. Ya. Heeh. Ya, ya di. Lanjut.
Nah. Dume lagune Loro Asmara kok njer gumyaki lho Mas Kimpel lho harus apa? Lagu. Lah ya mergole syukuran kuwi jare. Iya. Apa kaya 12 mili. Iya. Ya ing wengi. Ngawur rek. Napa? Ya. Menika sampun diminakani Mas, matur suwun. Iya, siap. Wah, pinter. Monggo, Mbak. Kowe iki Dasare suarane jane arep apa lurung kowe? Apa? Lagune iki. Lah ya sampun ta. Oh, wis mula. Lah pripun? Ya ora no, mergane pas sekolahmu ning nggone Mas Roni. Iya. Sekolahmu seni kowe. Iya. Terus kowe nek ngono nulis notasi iki sok nulis dhewe apa dituliske Mas Roni? Ya nulis dhewe no mandiri kok. Weh. Aku roh pulpenmu entek makane iki nya iki karene iki. Apa iki? Iki pulpen nggo nulis notasi to lho. Dadi men bermanfaat. Nek dikai rezeki ngene iki aja di. Lewat ngendi? Ku kene. Ngono. Matur suwun. Lah rak ngono, nggo nulis notasi. Iki maksudnya kepiye? Nulis notasi kepiye? Notasi bangsa lagu-lagu langgam. Sejene notasi langgam utawa notasi lasem utawa srepek utawa ayak-ayak ngono kuwi. Lasim. Nggih, matur suwun. Ya, dieling-eling liyane nggo nulis notasi, liyane kowe nggo mbok menawa sekolah, mbok menawa kowe sekolah seni ning gone Mas Roni Ahmad Wahyudi. Ya, terus Ku ya kudu kok nggo nulis jenengku ning atimu. kepiye Mas? Aku ora krungu. Ayo wis omongan wis berlalu rasa dibaleni ayo. Mangsine putih sing dienggo nulis ireng warnane. Lah yo tetep ketok arep ngopo kowe? Iya. Maci. Ya. Ku nek entek omong aku wae. Kok tak isine. Iya. Ih, sampean mere ora? Zaman cilik aku wis tau kok tukokke pulpen kok ngene iki. Biyen awake dhewe kudu pulpen. Lah apa? Biyen ki grip. Grip. Karo- Oh iya sing cilik ya kak ya. Lah ya ana grup gede ya linggis niki lho anak. Lah iya. Sak omongan ape-ape sengak lho. Lah wong takon sing mungkin-mungkin wae kok dadi Lah iya. Nek. Aku kira teges mere iki ora. Lah